Nek pelem ki. Kayane nggote seger ki. Jaluk ah. Assalamualaikum. Lek. Lek. Iya, Lek. Jaluk pelam Lek lah. Dulu tis. Oh, jaluk pelam. Ya. Ya wes, ini aja, Lek. Oke. Pasang kakek tapi ya. Sini wae. Sendiri mangan masalah iki. Oke, siap. Tanya ke tenang, Joko. Waduh, malah semplak Indonesia gue iki. Ora lupa mati mungkin. Waduh. Lho kowe pelam kok dadi pringgil ngono kae. Jelas kelakuannya menyawak siji kae iki. Beuh. Titeni tak paranane ning omahe lah. Nah kan, bener menyawak kae. Njaluk dieksekusi dengan wong kae iki emang. Pan temenan. Ini njaluk pelem memang setitik. Lah kok sepang-pangnya digobali. Wong anu tugel, Bos, di meneh. Tugel dadi tak gobali. Wis ora ngono ceritane. Saiki kowe tak denda. Pengin tak denda apa tak gebuki nang kene? Dendane pira, Bos? Ya wis kabeh ya hitungane ya Pira, Bos? 100.000 lah. Wis nekno lah. Wis. Ketangkeman, Bos, ya. Kan penak ngono lho. Ya. Nah, Oke. ngene kan penak ngono lho. Ya, wis. Ngarep endi, Bos? Ya bali. Ngarep orang nyicipi pelemnya apa? Lotis iki seger-seger panas ini. Emang boleh. Wis gari dilotis bareng-bareng Wis lah. lah, ngicip lah. Yo. Kene kayak. Iki. Boleh. Enak nih. Wah, jan enak banget kayaknya iki. Oh iya. Suka ya, Bos? Ya iya. Semesta. Jan. Wah, ada kayak Bos. Jan. Sebentar iki aku balik sik lah ya. Bos, larep mengendi sih? Iki lho. Gawe lutisan modal, Bos. Lomboke, Bos, gulone. Mau pelemnya aku tuku, Bos. Ya bayar lah, Bos, minimal. Waduh, bayar ya. Iyalah. Kira nek nang Bos. Ya 100. 100 ya? Mangsani yo. Ya Iki wis lah. lombok larang. Biar Bos. Jan. Sun. Wes no nek bali. Ya balik saya Bos ya. Yo, wes. Barak banget iki. Oke. Ono bocah ndelok kok kejuk tenan. Ini ceritane aku sing rugi. Aku kan bayar meneh. Ora pas banget iki lah.